Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Jangan lupa ya, subscribe aku, like dan komen. Ini ceritanya aku lagi momong. Aku kayak momong ya koyo ngene iki lha. Oh, gonis berantakan kabeh ngono kuwi. Teko tak jarake dekne utek-utek, bukae lemari ya wis ngene iki lah. Aja lali ya, subscribe ya, ben ngerti kehidupanku nang kene kaya apa, kerjaku nang kene kaya apa, njogo bayi iki nang kaya apa, sapa ngerti. Ana koncone, sedulure apa sapane pengin kerja nang Hong Kong, dadi ngerti piye lah kerjane nang Hong Kong. Hong Kong penak gak? Hong Kong ki masih iki kepenak apa ora, majikan kaya apa, kerjane kaya apa. Jadi kita berbagi informasi ngono critane. Nek awan aku ki yo mung ngomong bayi ngene ki masalahe majikan dari jam 7:30 sampai 8:30 malam baru pulang kerja dua-duanya. Masalahe loro-lorone majikanku kerja nang TV. Maksudnya yo mbuh editing apa-apa gak mudeng aku. Nek nang omah yo karo tuyul ngene ki. Anak. Oh, mama. Deknen umur 14 bulan, dadi iso ngomong sithik-sithik. Mama me mama. Ini ngomong sithik-sithik ngono kuwi. Iso mlaku. Ki nakal-nakale. Ya wis iki. Deknen bosen nek bosen ya koyo ngene iki. Ala nek bosen ya koyo ngene iki, guys. Alamane pol, guys. Ayo. Nyelok gendong, guys. Mumu nek wedok kuwi nang Hong Kong kene celukane Mumu. Nek lanang kuwi Sailo. Iki guys dekne ayo muter-muter kegangsingan kaya ngene iki kepiye. Aku gak masak cuma masake bayi tok. Sing masak sing siji ana dhewe. Aku cuma ngresi omah iki tok karo momong iki lho. Momong tuyul kaya ngene iki. Ojo kolok karo momong bayi ngene iki ye, bendinane yo ngene iki ye. Bapakne satu minggu libur, nek satu nang omah, nek satu mangan kabeh nang omah. Tapi nek minggu aku mesti libur, pasalnya mereka nang gereja kan nek Kristen. Terus kuwi guys nek ngerti guys kuwi nggone kaya ngono. Wis lah ngene iki bendinane. Terus bu aku wis pasrah kabeh pokoke lah di alhamdulillah ini percaya anake mesti sitok iki tok ngejeng pembantu maksud iki juga pembantu yang enggak ge aku tok siji tok iki kayak pertama kali aku. Ya ampun jerawatku. Yes lah ngene iki lah. Sing apa? Sing tak share gaweanku momong bayi ini awan yang ngene iki. Nyapu ngepel ya nyambi-nyambi masa sak iso mlaku sih. Kak nek iso ya disak dilakoni ora iso wis teko nang kelo. Sementing kan bayine Mas Ren nang Hong Kong kene iki nang luar negeri kene iki sing utama ku nek jaga bayi po anak tuh keselamatane deknen. Pokok men Mas gawean ku nomor loro. Sing penting keselamatane deknen. Karo mangane deknen. Wis ngono wae ya. Anakku wis mulai mudal-mudal meneh kuwi, mulai mudal-mudal meneh kuwi tangane kuwi. Wis mudal-mudal meneh ngono kuwi. Semoga informasinya bermanfaat ya. Siapa yang mau pergi ke Hong Kong, yang mau kerja di Hong Kong, inilah indahnya Hong Kong maksudnya. Ya udah, selamat bekerja, selamat beraktivitas. Salam TKW Hong Kong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Bye bye sih. Bye bye. Bye bye. Bye bye.